Iki. Iya to. Nyuher. Ayas. Pe. Iki. Kayak kono kayak. Tukang masak. Tukang masak e kayak. Jir. Oke. Kayak. Tukang ngetek nih, Mbak. Kayak kafe panganane kayak cilik rita kayak. Walah lolo anu codol-codol kuwi sepatute serasa direkam. Eh. Pe seumup tom yam. Boleh lain apa? Ora, anu YouTube status. Pe. Pe. Kayak wis ragil melaran kayak. Kayak wong ragil melaran kan ngono wis. Ben, tinggal tinggal mangan dhewe. Mbak. Bagi campur sego. Rasan-rasan butuh, Mbak.